Derekke Sinuwun Prabu Surabrama diraja ayo budal. Ayo budal ndelok Niken Salindri yo. Neng ndi Kang? Nonton wayang. Neng endi enek wayang? Neng daleme Pak Margono alias Raden Janaka. Pak Margono? Ya. Asma kinarya jaba. Tegese Margono, marga ki dalan na ki ana. Waton tumuju marang dalan becik mesti ana rejekine nggih nanggap wayang merga kagungan kersa mantu. Mula didongakake neng Kertasana dinane Jemuah. Bapak Margono muga-muga tansah barokah. Amin. Neng Kertasana tuku bubur. Muga-muga Pak Margono sak keluarga sehat panjang umur. Amin. Nadyanto udan sing mirsani isih pirang-pirang, mula dongaku kangge kabeh para pamirsa numpak tronton nggih momot cengkeh. Muga-muga kabeh penonton rejekine akeh. Amin. Kabeh para penonton yen mirsani wayang nganti tancep kayon tak dongake putra putrine soleh lan solekah. Ewadene bar Niken Salindri nyanyi kok mulih. Muga-muga brambange dipangan ama. Ayo melu pake, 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 ayo melu pake. Bapak, Bapak. Apa? Bapak arep neng endi? Kowe rasah melu aku. Bapak arep dolan. Aku wis kesel ning omah diseneni karo mbokmu. Arep dolan neng ndi? Cah cilik ra entuk melu. Lah arepe dolan neng ndi? Bapak tak golek hiburan ning guyangan. Wis tutup Bapak, aja dolan nggon ngono kuwi. Ayo nonton wayang. Neng ndi enek wayang? Neng Kampung Baru Pandean Gundang Nganjuk. Sing duwe gawe sapa? Pak Margono karo Bu Sri. Dalange sapa? Dalange ra sepira ning bintang tamune sing luar biasa, sinden sing lagi kondang dan viral regane larang Niken Salindri. Wow. Salah satu sinden yang dicintai oleh semua para dalang termasuk saya. Yo ning bubuk sih.
Bubuk sik. Bubuk. Ya. Ndang bubuk ngene lak penak. Engko wayahe perang gagal kowe tak gugah, aja kaya ngono kuwi. Bapak, Bapak. Ngopo? Anuku diselamat li'e. Apa? Lato-latoku. Mula bubuk. Bubuk. Bubuk? Ya. Bapak! Wong edan, kan? Senengane ganggu cah cilik ora. Ayo melu pae, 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 ayo melu pae. Buyut iki. Kita ngguyu makili sing lanang, yo. Ujane ngguyu apa dihubungi orong-orong ora. Nonton wayang dasari hawane adem, nongkrong sik ning warung karo ngenteni limbukan, aba ning bakule wedang kopi kentel panas karo ngrokok, rokoke rokok kretek. Ya mesti metu keluke lah selange sakmene gedine.